Aku memang sudah punya lauh yang kalian mungkin tidak akan mengira. Aduh, iki kok enak koyo ngene. Ambune wae. Lah. Tararat, jreng. Nyedak. Apa haze? Mari kita kridian. Kenapa kridian? Kita cari besti kita, Mak Siti yang tercinta. Ngene. Ceritane, aku kan ndek pisang. Ngene, bisa buat sangu. Engko minta sayuran ane Mak Siti. Mak Siti katanya ning Alas. Kita susul ke Ngalas. Loh, kalian mesti urung tahu toh, tidak mengalami masa-masa barter. Semodern ini, zaman digitalisasi yang luar biasa iki. Nek Simbok masih menggunakan budaya barter. Pisang ejol ke sayuran. Let's go. Ngacung nang kene nang dhuwur, mbok aku nang dhuwur. Wah! Biasane ki nang ngisor. Iya jelas. Saiki nang dhuwur, Mbok. Apa dipethuk? Betok kaya par nganggo motor le metuk. Ya ora, engko tak gendong. Iki tenan dalane kene iki. Sak-sake sing penting munggah. Ora weruh. Dalane kaya ngene. Mbok yo gawe dalan sing kepenak. Apa piye Wong sawah kaya kon kepenak lho. Walah, tanduran kencur. Yo. Hah? Mbak endi mang? Aku wis ngacung. Dari kon ngacung. Lho biasane ki nang ngisor. Rene. Walik ngentu iki. Wis sak-sake. Alah iki wit cokno ulere kae. Ya ora. Oh, wae. Ora. Lah ambune segere. Aku ndewene iki. Arep Iya. nyalir apa ora? Ijol. Ijol apa? Ijol dari. Ijol ndoro aku ijol apa nih? Ya. Alhamdulillah. Wah temenan ki. Ya aku ijole apa, Mbok? Gedang. Aku ngene apa? Janganan. Janganane kuwi ki. Ya iki ncen. Nek ya ora njuk semene iki lho. Apane? Nek ora enek semene iki kepiye? Saknane sak janganan ra apa-apa. Oke. Heeh. Nek ngedok rewangi. Ya. Kono ra ngewangi ngetok gedang. Lah kok iso aku Ya wis saiki kepiye? Apa Piye? arep kepiye? Ha piye ya aku? Ya wis ra sida. Sida wae. Oh. Kentang jem. Dadi anggo pelancong kaya ngono kuwi. Iya. Iki halus. Iki lho, Mbak. Iki lho, Mbak. Kok garek semene to, Mbak, Mak? iki lho, Mbak. Iki. Loh. Umbine kaya ngene, aja salah tampa. Dek wingi kok do muni, "Kowe iki gembili duduk gembili ki wite merambat tekan dhuwur kono tekan langit." Gitu. Nah, iki kentang kleci, kentang jem. Kentang ireng, ngono kae lho. Wis ya dikedhok sik, Mak ya. Ya, Lek aku tak mitene ngecuk. kari wae. Sampean lah kuwi milih. Iki lho, Mbak. Ejek. Ha iki rono-rono kuwi. Walah, ya. Astagfirullah, Mbak. Mbak. Janis. Yung, Ngalah. Kok ngerti aku nang sawah? mau aku jujuk omah. Oh, takon. Takon. Lah kok suwung ming ana bapakne. Hmm. Wong alas ngono kuwi. Nduk kentang beneran. Semula gedange arep balik ngomah dadi ra sida. Yo tak gawane. Heeh. Ya kebeneran. Kena nggo nyes-nyes nek ning alas ngono lho, Ndara. Apa enak, Mbak. Terima Iki kasih. sing cilik-cilik iki ora ngono. Dijukoki kok. Jukoki Kok kabeh? wong tak jukoki ya. Paling kentang ini sing ono ning kene ya, Mbak. Ana mak ngendi-ngendi iki ana ning Longko.
Ora dok nandur. Ora, Oh. makanya regane lumayan toh. Glek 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 glek. Dadi, Oke bibit. dadi ana sing ukuran semene, ana sing ukuran sakmene. Iki kentang, Iki iki lho. kentang. Iki juga kentang. Gede banget ngene iki. Dadi sing semene iki kena nggo gawe bibit. Engko nek sik musim hujan. Selain umbine iki pucuke godhong ngene iki, wit. Iki ditandur, Nah, nek iya. pas tiba udan tapi nek ora ya garing. Ya begitu. Begitu, iya. Kan ya bener-bener jan ngeduk toh Pak. Ini kita Pak. Nih. Oh, kono ya. Nek rendengan yo empuk-empuk yo. Ngisor kuwi ning kan ngisor kuwi mbok wingi. Entuk okah kan ngisor kuwi. Ora kene iki. Kok telo aku seneng. Mergane apa? Kayak penasaran. Engko isine kok ngapa ya? Mbak, Ayo lek ngadeg kok. Ah bali tapi ora. itu. Oh ya mulai. Mulai. Aduh, ya mulai. Heeh, Mak. Iya. Salib. Wis. Kita Entuk barteran. kentang, Entuk gedang. mari pulang. Dan Mesti kalian itu mikirnya, loh kentangnya semono-mono terus carane ngecekine piye? Nek satu persatu perenjelimet, ngene lho ngene. Iki langsung arepe tak jangan kemeceran suwe ora mangan ngene iki. Soalnya kan musiman toh. Iki ngene carane ngoncek iki ngene. Iki jenenge dikosek. Loh. Ngene. Langsung terkupas iki tinggal digontor banyu kaya ngene resik. Wis to. Mulus. Wis resik lho. Lho. Ora jejis nek ngene iki. Wis. Iki wis godhog banyu dienggo gawe godhog kentange. Iki engko sing gedhe-gedhe dipotongi. Soalnya nek dijangan kok semene-mene langsung dengan kok kangelan le arek ngemplok. Woi. Monjlang. Tapi ya ngene isih ana ireng-irenge jenenge wae kentang ireng. Isih ana ireng-ireng kulit ngene iki mergo angel ya. Iki angel mbuh mergo urung alum apa isih terlalu anyar ora ngerti angel pokoke. Wis kentange tipis kulite tipis wae kok. Iki bene empuk sik. Tapi sebelumnya jangan lupa toh ya. Ojo lali, tetep ya di-like, di-komen dan di-share serta di-subscribe video-videone Simbok ya. Terus bar iki engko tak masake sing inuk wis. Gile. Loh, tak tinggal ngonceki ngumbah bumbon lombok brambang bawang. Wis plendus umep kari nunggu sedelo meneh. Wis ayo dirajang bumbune ora neko-neko. Lombok brambang bawang. Aku ora iso masak neko-neko nek kentang kaya ngene iki soalé saka cilik iku diwarani paling nek ora diduduh dioseng-oseng. Wis iki arepe tak oseng-oseng. Dirajang wae. Bumbune ora sah dulek. Bene isih ana pletik-pletike lombok, pletik-pletike brambang karo bawang. Engko ditambahi so. Andalan pokoke nek masakan desa kuwi mbok oseng, mbok duduh, mbok oblok-oblok, mbok di apa wae so. Penambah cita rasa dan penambah tampilan bene cuantik. Yo rajang bumbune.
Jebul to banyune mau ora sida kakean. Asat. Lho. Nganti asat kaya ngene urung patiya empuk wis dilit meneh. Ditinggal metiki so. So ki ora ya nek ngene. So ngono. Tos. Zaman saiki tos, zaman biyen ya so ngono. Sik tak sunduke sik. Lah sik atok ora. Empuk wah itu sik gedhe. Arep aku. Sik tau ngaku ya lagi iki lho. Panas seram. Empuk ya nek wis disunduk kaya ngene empuk. Oh, Di angkat weh iki serok ngene. kanan kiri. Bojone wong masak ki yang ngene iki ndara. Kancane urung ngicip. Wes mangan. Pangan? Oh. Kentange kuwi ngene iki. Manis. Neng ana semriwing-semriwinge. Lho. Iki karang oyot-oyot iki can ngelang-ngelangi kok. Enak. Iki ngene iki rasa sida dijangan wae ora apa-apa. Panas. Panas. Bahaya ya iki aja ditiru sing kaya ngene iki. Selak mencolot-mencolongane wis dibiyuki ngene iki. Oh. Kutuk seru ditunggu bumbune nganti mateng. Gosong porong, ayo disok banyune. Disok grojos. Rada akeh banyune ya, ben rada nyemek-nyemek. Ah, garek sithik. Sok. Wes. Ngene iki, cara simbah-simbah mbiyen ngene iki nek jejangan kuwi banyu gek dibumboni, ora kaya nggon video-video kae. Nek nggon video-video sing videone liyane video simbok lho ya. Liyane videone simbok lho ya. Iki kuwi dicegokke sik sayurane terus engko gek bumbu uyah, micin, gula cegokke. Ora nek simbah-simbah mbiyen. Kok ngerti, Mbok? Lha ya ngerti aku mbiyen tau awer simbah kok. Dibumboni. Oh, ya. Plung. Wis ping 3 ganjil. Nah. Terus apa meneh? Micin. Pir. Alah kok blereng to iki? Pir. Nah. Pur. Terus apa meneh? Gula no ya. Cemplung. Wis rasah nunggu asat cegukke mengko karo asat karo mrasuk. Sak wajan bentelep ndara. Aja curiga, nek semakin matang semakin nyusut. Bukan karena kentangnya yang nyusut. Dari tadi ketika tidak pegang kamera tukang syutinge nyunduki kentangku. Kok eram? Icip wis empuk kowe. Lah icip ki pisan pindho wis. Lah sak suwene nunggu mateng kok wis disunduki wae lho. Kok berarti wis ora nek saiki wis dicicil, wis lunas. Ngene, sone dibiokke. Tandane apa nek sone wis dibiokke? Sedhela meneh mateng.
Terus mengko lagi tak sepil lawuh yang tak bicarakan tadi itu loh. Aku memang sudah punya lawuh yang kalian mungkin tidak akan mengira. Aduh, iki kok enake koyo ngene. Ambune wae. Lah. Wes, bene alum, saiki mulai tak sepil lawuhku itu berawal dari ini. Bawang putih karo lombok mengko tambahi uyah karo micin terus diulek jenenge sambel bawang. Tapi tunggu, tidak hanya sekedar sambel bawang. Kok micin. Karo uyah. Sithik wae. Terus diulek. Colot pora kuwi bawange. Mencolot meneh pora kuwi bawange. Waduh, entek urung nganti rampung wis entek dhisik. Aja lali komene, like, share, subscribe. Mengko gek tak sepil lawuhku apa. Tarara, jreng. Nyedak. Apa haye? Iki ngono jenenge walang. Ngerti walang to? Belalang. Iki kok cilik-cilik jenisnya walang apa mbok? Iki walang wos apa walang pari. Ngene iki nek sambel bawange wis terus iki digebrus kayak gini iki. Brus. Kayak di bejek ngene iki wae. Sing seneng sambel walang nyiduk kene, sing ra seneng sambel walang nyiduk sebelah kene. Mateng sik tak kasih tahu walang sing urung di sambel. Bismillah. Kemeriuk renyah. Rasane kaya urang. Iki digoreng bawang uyah jan. Nyuk nan. Yuk, madang. Segone terus krawu sambele teplek ngene. Tapi ngati-hati. Walang ki tidak semua orang bisa makan, bukan karena ekstrimnya, karena banyak orang sing ora jodoh nek mangan walang dadi alergi, biduren, betu-betu, gatelen. Tapi nek simbok jinis kebal, mangan apa wae doyan, mangan apa wae kebal. Ngene iki bismillahirrahmanirrahim. Rong karuan panganan kaya ngene setahun pisan sing nyoteng clegukan. Ngoweh ngene iki sambel walange teplek krawu karo jangane krawu uluk ndara. Sambele durung kok ya karo walange apa ora? Wes. Kok koyone pedes banget? Apane? Uwa-uwa. Sambele. Ngelawui. Jangano kentang, karbuwo ngelawui. Apa meneh karo sambel walang. Sosis. Kabeh musiman. Kentang ya musiman, walang ya ora saben wayah ana. Mangan panganan longko. Tempo dulu. Nek mbiyen laron. Oh iya. Zaman cilik ki laron barang enak. Karo anu, gangsir. Ngerti gangsir apa ora? Coba komen. Wong jaman saiki sik ana sing ngerti gangsir apa ora? Landoro. Iki kok saya suwe saya mongah-mongah. Pedes.
ndak keselak-selak wis ya. Aja lali like, comment, share dan subscribe lo ya. Bene ngerti video-videone Simbo ala wong desa. Masak-masak neng pawone Simbo. Pawon Mbak Werya. Masak nderer. Rasane piye? Tosti Tonjo. Tosti. Hmm?